Sugeng dalu rencana kepanggih malih kali kula Fadila Kim ing Minion Pawarto. Kula niki badhe ngawancarai pedagang jagung serut ing Taman Setiabudi Banyumanik Semarang. Assalamualaikum Bu, kula badhe wawancara Ibu. Nggih. Kang pedagang jagung serut. Nggih. Kula badhe takon asmane sinten? 25. 25. Iya. Nggih. Kula ning kene badhe ngawancarai Bu Halimah kangge tugas Pawarto Basa Jawa ning sekolah. Kula badhe ngajuke beberapa pertanyaan. Nggih. Sing pertama, Ibu sadean jagung serut niki wis sampun pirang suwi Ibu? Pinten suwi? Oh, sampun sekawan tahun nggih. Sekawan tahun iki mesti kadang rame terus apa? Nggih, kadang mesti. Oh, mboten mesti. Sing kalih jagung serut niku yen digodhog kangge banyu sing akeh niku bintang pirang suwi Bu? Oh, bener. Setengah jam. Setengah jam. Iya, satu mancing makanan setengah jam. Api ini gede ageng. Oh nggih. Adem api. Terus jenis toppingnya sing enten ning kene. Jenis toppingnya macam-macam tergantung permintaan pembeli. Yo wonten susu, keju, meses, terus bumbu-bumbu, aneka rasa, saus, lain-lain. Niku Ibu tugas bulan susu keju bulan yang niku ben pirang dino sekali atau berapa? Kayak ini niki saya bilang jagung saking omah apa pas ning kene? Saking dia. Saking dia. Oh, ning kene tinggal diangkat ini. Oh, Ibu sadean lan tutup saking jam pinten lan saking ya. Iku pengeluaran bendino karo penghasilan bendino seimbang videonya ning pundi? Tidak bayang. Cukup semanten wawancara ing dina iki, muga-muga bermanfaat kangge panjenengan kabeh. Wabillahi taufiq wal hidayah.